من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يقرؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصطدون بل متنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم الأمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الدعاء ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل دعوا صراط محمد mayyakuhukum man utawi sapa wonge iku yakluhukum ngreksa sapa man ing sira kabeh billaili ing dalem wengi wan nahari lan rina minar rahmani seka dat kang maha welas balhum bali utawi kufar ang dzikri rabbihim saka eling ing pangerane kufar iku muriduna padha mengo kabeh. Ayat 29 sira dawuh Muhammad marang wong kang padha anggeguyu utawa padha guyu sapa kang jaga marang sira kabeh ana ing wektu bengi lan rina saking siksane Allah Ta'ala kang asifat Rahman menawa sira iku tumurun tegese tetep ora ana ing bisa jaga wong-wong kafir dituturi ora padha mendo ora padha ngandel balik dheweke iku saking pakelinge Allah Ta'ala tetep tansah padha nglengos ora gelem padha mikir mayyaqulu billaili wa nahar menungso ya wong niku jajanipun awan bengi niku rawan cilaka. Awake dhewe nyambut damel niku nggih rawan cilaka sebenarnya. Nggawa gaman utawa ora niku rawan cilaka. Napa malih nek wektu dalu. Padahal kok sami tilok. Di rawan dicilakane wong utawa cilaka dengan sendirine. Nanging Gusti Allah niku njaga dhateng kula lan sami. Salipun enek leduk, enek awu, leduk.
aku sing apa niku digawa angin. Iku kan rawan misalnya kowe nibani ning mripat. Tapi Allah Ta'ala niku maringi napa niku kecepatan reaksi saking idep niku kedhep. Niku sejane niku wonten malaikat sing jaga wonten ing badan kula panjenengan sami. Awake niku rawan kesandung. Benda-benda wonten ing sekitar kula panjenengan sami niku rawan nyilakani dhateng kula panjenengan sami. Mbok sing keras, mbok sing boten niku sedaya sebenarnya membahayakan. Tapi Gusti Allah Ta'ala niku ngreksa dhateng kula lan panjenengan sami. Desek niki Kanjeng Nabi dipun dawuhi Allah Ta'ala supaya nakoni wong-wong sing ora iman dhateng Gusti Allah. Sapa sing jaga awakmu ana ing wektu rina lan wengi. Dhek ora bakal bisa jawab. Senajan to dhek kuwi duweni pangeran, duweni Tuhan, duweni sesembahan. Ning sing disembah niku ora iso apa-apa. Ora bisa nyelametno nalika dhek cilaka. Tapi disembah-sembah malah ora gelem ninggalno sesembahan mau padahal wis dikenalno kalian Kanjeng Nabi tentang sesembahan sing hak, sesembahan sing mestine sing disembah. Balhum an dzikri rabbihim muridun. Malah akeh-akehe wong kafir niku padha mengu saka pituture pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Amlahum aliyatun amlahum onoto iku kedriku par aliyatun utawi pira-pira sesembahan tamnauhum kang bisa nyegah apa alihah ing kufar min dunina sekoliyane ingsun. La yastati'una ora bisa apa alihah, ora kuwasa, ora mampu ora kuwasa sapa alihah nasra anfusihim ing nulungi pira-pira awak dhewe alihah. Wala gunan ora ana utawi kufar minna saking ingsun iku yushabuna den reksa sapa kufar. Ayat 23. Apa wong-wong kafir padha duwe sesembahan kang bisa mbela? Apa duwe sesembahan sakliyane ingsun? Ora. Sesembahan mau ora padha bisa belani awake dhewe. Aja meneh belani marang liyane. Lan wong-wong kafir iku tetep ora dibela lan ora direksa saking siksa ingsun. Terus malih dipun tegasno bilih wong-wong kafir niku senajan to duweni sesembahan ning sejatine sesembahane mau ora bisa nulungi dhewe. Ora bisa nyelametno saka bebaya napa kemawon. Napa malih benjing nalika wonten ing akhirat wonten ing dinten pengadilan boten saged napa-napa. Sakniki kemawon teng donya niku perkara-perkara yang dijadikan atau dianggap sebagai pangeran, dianggap kuwasa, duweni kekuatan, niku mawon nggih boten saged nulungi dhumateng sinten kemawon. Jadi iki ora kudune gone sesembahane wong kafir boten. Tapi nopo kemawon ketika kalian sami niku menganggap sesuatu sebagai kekuatan yang mampu menolong dhateng kalian sami niku sejata sing saged.
Misalnya pun awake ngandalno akeh duit nalika lara. Duit niku sejatine ora iso apa-apa. Apa nek wis akeh duit, akhire lara niku kena diwarasno kanthi mbayari dokter saakeh-akehe boten saged. Jadi awake misalnya pun ya gunakno duit niku sadermo usaha. Ning wangsule kabeh mau sejatosipun saumpama dengan sampeyan niku waras niku sing maras nang Gusti Allah taala. Sanes dokter ora krana keahliane dokter utawa krana kelas obat sing larang. Mboten niku. La yastati'u nasra anfusim. Dokter kemawon, dokter mawon niku nalika sakit niku nggih boten saged maras dhateng badanipun piyambak. Senajan to kaitanipun sakit niku sesuai karo keahliane karo bidangipun. Misalipun dokter spesialis jantung, dia lara jantung, dia tidak akan mampu menyembuhkan jantungnya dewi. Balahum minan yushabun lan wong-wong kafir mau ya ora bakal direksa saka siksanipun Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mata'na bali ngepenake sapa ingsun haula'i iki pira-pira wong kafir wa aba'ahum lan bapak-bapake haula hatta qala sahingga dawa alaihim ing atase abahum wa haula apa al-umur. Afala yarona ana to mongko ora weruh sapa haula anna ing setuhune ingsun iku nanti mundut sapa ingsun al-ardo ing bumine kufar. Nang usuha kali ngurangi sapa ingsun ing bumi min atrafiha saka pira-pira pinggire bumi. Afahum ana ta mongko utawi kufar iku al-ghalibuna wong-wong kang menang. Ayat 212 kawan. Aja dikira yen wong-wong iku anggone padha oleh nikmat waras lan sugih iku saking pitulungi brahala-brahalane. Balik pancen ingsun Allah ngelulu paring nikmat marang kufar Makkah lan nenek moyangi sehingga suwe mangsane lan umure banjur padha katipu lan sasat. Apa kufar Makkah ora padha weruh yen ingsun Allah tansah nyuda tanahe saking sithik tanahe bisa kabedah saking utawa kabedah dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ora weruh? Apa wong-wong kafir kang menang? Ora. Wong-wong kafir ora menang. Balik Nabi Muhammad sak sahabate kang menang. Sehingga akhirnya bisa ambedah negara Makkah. Bal mata'na haula. Di wong-wong kafir Quraisy itu sampai Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah. Niku ora leren-leren anggone musuhi Kanjeng Nabi, malah berusaha untuk menghentikan dakwahnya dengan cara memerangi, menyerbu. Niku usahanipun wong kafir Mekah. Dhek nganggep apa sing wis diyakini iku bener. Nyatane dhek diweni umur dawa, mbah-mbah ya ngono.
dicukupi ekonomi walaupun ora ada tanaman kaya ngene Mekah niku tanahe gersang tapi nyatane pun dipun paringi kecukupan. Dan niku ekonomi sing lancar terus nyebabake dhek iku urip makmur berumur panjang niku diyakini sebab anggonipun dhek padha duweni sesembahan brahala-brahala mau. Mulane pun dipun elingno kalian Gusti Allah taala bilih sing maringi umur dawa, sing maringi rezeki niku nggih namung Allah taala. Niki sejatosipun wonten kaitanipun kalian dungunipun Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim nika nalika napa niku ngungsekno utawa menempatkan garwa lan putranipun Siti Hajar dan Ismail nalika Siti Haji niku teng kene ane Ka'bah niku sampun dawuh Rabbana inni askantu min dzurriyyati inda baitil muharrami wa li zarqin ayat ini duh Gusti kula nyalap anak tulung kula wonten ing cedhak Baitullah cedhak Ka'bah ingkang boten gadhahi tanaman ghairi dzar'in inda baitil muharram orang ning gone tanah sing ora duweni tanduran wonten saking Baitul Muharram. Rabbana yuqimus shalah supados anak kula duriyah kula niku sami jumenengaken shalat. Panjenengan paringi kesekapan rezeki. Panjenengan paringi kecondongan menungso-menungso di luar Makkah niku untuk mencintai duriyah kula utawa Baitul Haram sehingga akan menjadi berkah niku tanahku. Mulane Mekah niku ya panjenengan dipun pasti kalian Gusti Allah taala Mekah niku sebagai pusat bumi. Di inten kemawon wong sak dunya niku ada kerinduan ning gone Baitullah, ning gone Ka'bah. Baitul Ka'bah itu diwastani malih Baitul Atiq, Baitul Atiq atau rumah antik, rumah kawat. Mergo niku rumah pertama yang dibangun utawa yang didirikan wonten ing bumi menika. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Inna awwala baitin satemene kawitane omah wudi'a lin-nas yang dibangun untuk manusia iku lalladzi bi Bakkah, yaitu rumah sing manggon ana ing Mekah. Bakkah niku sami dengan Mekah. Niku Ka'bah rumah antik. Niku pertama sekali. Dan niku ya biasanya kan anak turun niku langsung meneng dolan ning gone omahe bae. Dan Nabi Adam pertama kali wonten ing Mekah niku. Sehingga niku anak turun ing dunia itu Nabi Adam niku wis sedaya niku wonten kerinduan wonten ing Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yarawna anna natil ardana musa min atrafiha. Wong-wong kafir mau apa padha ora ngerti nek sejatine bumine dheke wilayahe dheke iki disuda sithik mbaka sithik kalian Gusti Allah. Artinya Islam dari Madinah niku terus berjalan memasuki wonten ing Mekah. Jadi wong Mekah, wong kafir Mekah tidak mampu menghentikan lajune cahaya Islam. Iku artinya dikurangi, bumi ini dikurangi. Bumi kekafiran itu dikurangi.
Apa hukum golibun? Apa wong kafir Mekah iso menang? Boten saged. Mergo akhire sasampunipun tahun 8 Hijriah niku Makkah niku bisa ditaklukkan. Kanjeng Nabi lan para sahabat mampu memasuki negeri Mekah. Walaupun sadurunge tahun sebelumnya itu Kanjeng Nabi sebenarnya sudah akan melakukan haji atau umroh datang Mekah, tapi dihalang-halangi karo wong kafir Quraisy. Ora oleh memasuki kota Makkah. Akhirnya Kanjeng Nabi gagal melaksanakan itu. Lajeng tahalul wonten ing Hudaybiyah. Ini dicegat ing tanah Hudaybiyah. Langsung terjadi perjanjian Hudaybiyah, termasuk salah sisinya yaitu tahun ini orang-orang Madinah Kanjeng Nabi lan para sahabat tidak boleh masuk nang gone Madinah. Terus mana? Saumpama setelah perjanjian ini kok enek wong Mekah mlebu ning gone Madinah, maka harus dikembalikan. Harus dibalikno. Mergo ora urung nek mlebu ning gone Madinah dia akan masuk Islam. Malah harus dibalikno. Terus Kanjeng Nabi damel syarat. Kanjeng Nabi damel syarat damel setunggal mawon. Selama 1 tahun ini tidak akan pergi memasuki Makkah. Tapi siapapun wonge termasuk wong Mekah harus diberi kebebasan untuk membahas agama, termasuk agama Islam. Yang itu disebut sejoli. Akhirnya wong kafir Quraisy itu padha bahas Islam. Terus padha tertarik karo Islam. Maka akhirnya melanipun setahun berikutnya Kanjeng Nabi niku nindakake ibadah haji kaliyan para sahabat-sahabate, dan pada waktu niku saking akeh wong Madinah ingkang nindakaken haji, wong kafir Mekah tokoh-tokoh iku boten wonten ingkang wantun menghadang Kanjeng Nabi. Kabeh padha ndelik. Termasuk Abu Sufyan, pimpinanipun wong kafir Quraisy. Lah, mulai inilah terjadi Fathu Makkah. Ditaklukkannya kota Makkah. Kalah akhiripun wong kafir Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Qul dawasira innama untilukum namung peden-pedeni sapa ingsun ing sira kabeh bil wahyi kelawan wahyu, wala yasma'u lan ora krungu sapa asummu wong-wong kang budheg ad-du'a ing pengajak ida mayung darun nalikane den wedeni sapa wong-wong kang budheg. Ayat kang dosa gangsal. Sira dawuh Muhammad, sejatine ingsun meden-medeni marang sira kabeh iku namung sarana wahyu saking Allah Ta'ala, ora saking ingsun dhewe. Pancen wong-wong budheg iku ora bisa krungu pangundang-undang nalika padha diweden-wedeni. Wong-wong kafir Quraisy niku padha nuduh Kanjeng Nabi bilih ayat-ayat ingkang dipun sampaikan Kanjeng Nabi niku karangane dhewe, utawa ajaran-ajaran sing diulangno Kanjeng Nabi, sing didakwahno Kanjeng Nabi niku dianggep pokal gawene Kanjeng Nabi piyambak. Wilanipun Gusti Allah Ta'ala lajeng dawuh dhateng Kanjeng Nabi, Muhammad dawuh innama untilukum bil wahyi,
Aku medeni awakmu kabeh, ngeweni peringatan awakmu kabeh kuwi kan dengan wahyu. Ora karepmu dhewe, Islam iki dudu karanganku. Iki wahyu. Mane wonten ayat wa mayantiku anil hawa. Kanjeng Nabi niku tidak pernah mengucapkan suatu kalimat kecuali ingkang timbul dari hawa, dari karepe dhewe mboten. Wa mayantiku anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Jadi apa sing didhawuhna Kanjeng Nabi niku sedaya wahyu. Senajan to ora masuk ning gone Al-Qur'an, tapi kalimat-kalimat ingkang medal saking lisanipun Kanjeng Nabi niku sejatosipun nggih wahyu. In qul innama unzirukum bil wahyi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yasma'u sumud du'a. Iki pancen wong ki nek budhek, artinya ora budhek secara hakiki, tapi budhek secara makna ya, secara makna ini. Wong iki jane krungu, tapi memang menutup. Jadi menutup sangka dakwah Kanjeng Nabi. Sebenarnya nek atine niku membenarkan, untuk wong-wong kafir itu sebenarnya membenarkan. Termasuk Abu Sufyan itu nggih benerno apa sing didhawuhi Kanjeng Nabi. Utawa Walid bin Mughirah, Walid bin Mughirah itu bapake Khalid bin Walid. Niku ahli syair, ahli puisi. Niku nggih membenarkan sebenarnya. Niku nek ati niku benerno apa sing didhawuhi Kanjeng Nabi niku bukan buatan manungsa. Di kalimat-kalimat Al-Quran itu yakin dudu gawane pun menungso. Tapi krana wonten kesombongan, wonten keangkuhan, sehingga keangkuhane kala nutupi piyambakipun saking mirengaken dhateng dawuh-dawuh sing hak. Lan wala asma'u sumud du'a. Di wong-wong budhek iki ora krungu karo pengajak sing bener. Bismillahirrahmanirrahim. Wala immasathum lan yakti lamun ngenani ing kufar apa nafhatun setitik min adabi rabbika saking siksane pangeran ira layaqulu namangka yakti ngucap sapa kufar ya wailana duh cilaka ingsun inna sejatine ingsun kabeh iku kuna ana sapa ingsun kabeh iku zalimina padha zalim. Ayat 26. Demi lamun wong-wong kafir digepuk sithik utawa digepok sithik saking siksane pangeran ira dheweke mesti padha sambat-sambat padha celatu, aduh kerusakan ingsun. Temenan ingsun iki pancen padha zalim sebab isyrak, sebab musyrik menyekutukan lan gorohake Muhammad. Wong kafir kan seneng nantang-nantang nek tarah ajaranmu kuwi ajaran sing bener saka pangeranmu. Saiki coba turunno siksane pangeranmu, wujudno siksane pangeranmu. Ning krana Gusti Allah niku sampun namtohaken bilih umat Kanjeng Nabi niku siksane niku ditunda benjing wonten alam akhirat, monggo yo boten badhe dipun turunaken wonten alam dunya menika. Mulane wong niku padha ngrasa nyaman, ngrasa aman. Ya wong sing kafir niku nalika nampa bilai sithik mawon. Cukup bilai niku misalnya pun sangka negara ekonomi
utawa ning gone badan utawa mungkin kalah perang niku dhewe padha sambat-sambat. Padha sambat-sambat ya wailana inna kunna dzalimin. Sinapa panjenengan kuwi wong sing dolim. Enek perasaan ngoten. Perasaan sebagai wong sing dolim. Tapi keranten kekafirane dhewe orang memperbaiki diri, orang ngetokno atau orang benerno ning gone pengajakipun Kanjeng Nabi, dhewe netepi ning gone kedoliman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lan nyelehake sapa ingsun al-mawazina ing pira-pira timbangan al-qista kang jejeg kang adil liyaumil kiamat ing dalem dina kiamat. Fala tuzlamu mongko ora den kani ngoyo sapa nafsun awa-awaan sayan ing suwiji-wiji utawa ing sithik-sithik wa ing kana lan lamun ana apa ngamal iku mithqala habbatin sak bobote gabah siji min khardalin saking wiji sawi. Habbatin iki saka biji ngaten nggih. Habbatin iku biji. Mithqala habbatin sak bobote biji min khardalin saking wiji sawi ataina mongko nekaake sapa ingsun ya kelawan habbah wa kafaran cukup sapa bina ingsun apane khasibina dat kang ngitung dat kang ngisap. Ayat 21 itu ingsun Allah bakal nyelehake traju itu timbangan. Ingsun Allah Ta'ala bakal nyelehake traju kang jejeg adil ana ing dina kiamat. Sapa bae ora dikani ngoyo setitik-setitik. Lamun ngamal iku namung sak timbange wiji saking sawi, ingsun Allah mesti nekake sak timbangan iku, sak timbange iku. Ingsun Allah cukup anggone ngisap. Gusti Allah Ta'ala wonten ing dinten kiamat benjing niku zat ingkang maha adil. Keadilan ning gone donya sing saat niki belum terwujud karena wong niku duwe kepentingan dewi-dewi sehingga tidak bisa menjalankan tugas yang membawa keadilan. Nek Gusti Allah Ta'ala benjing ingkang paring keadilan. Gusti Allah Ta'ala bakal berlaku adil, masang timbangan secara adil. Mawazinal qista, timbangan-timbangan sing adil, bener-bener adil, ora nek disulangi. Wilanipun boten wonten benjing niku tiyang ingkang dipun dolimi boten wonten. Misalipun duweni amal apik dikurangi nggih boten. Amale elek ditambahi nggih boten. Adil. Wonten ayat sanes fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran ya roh. Sing sapa wong ngamal apik senajan to sak wiji sawi, wong mau uga bakal ningali ning gone piwalese. Semoga sing ngamal Allah senajan to sak wiji sawi ya bakal weruh piwalese. In syarran fasyarrun in khairan fa khairun. Diwali pada mohon in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Nek amal mau api piwalese yo api, nek piwalese Allah piwalese yo Allah. Niku keadilan Gusti Allah. Boten wonten
sing ketelisip tanpa diketahui Allah atau tanpa ada ijolan niku mboten wonten. Wonten malih ayat kula insanin alzamna ta'irahu fi unuqih wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura iqra kitabaka kafa bi rabbika kafa bi nafsika yawma 'alaika hasiba. Jadi saben-saben menungso niku sampun dipun kalungi CCTV. Dikalungi CCTV. Wa kullu insanin abzana ta'irahu fil unuqih wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura. Bijing yang pun dinten kiamat itu dipun dalno. Mansura dibuka, digelar, disetel. Di bijing mau mendingan sambil ningali video ini DVD. Ikra kitabak, waconen, sawangen kitabmu. Kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Cukup awakmu dhewe sing ngitung. Jadi seluruh perjalanan kula panjenengan sami niku terekam. Boten wonten ingkang boten terekam. Dan itu kita benjing sakit ningali video yang kadang panjenengan sami yang guyu, kadang yang seneng, kadang yang susah, kadang yang izin. Jadi keranten nopo sing kita lampahi nyambak niku. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina lan yakti teman-teman maringi sapa ingsun Musa ing Nabi Musa wa Harun lan Nabi Harun tak paringi al-furqana ing Taurat kang misahake antara hak lan batil wa diya'an lan pepadang wa dzikran lan pitutur lil muttaqina tumrape wong-wong kang takwa. Ayat kawan dosawadu sayakti ingsun Allah wis paring Nabi Musa lan Nabi Harun. Ingsun paringi kitab kang ambedakake antarane perkara hak lan perkara batal lan antarane perkara halal lan perkara haram